Lha lha jarene wis weruh Allah. Lekmu weruh kapan? Lha ngoten niku. Padahal syaratte supaya bisa bener-bener weruh marang Allah, ya kan kudune mati to nggih? Kudune mati no. Mati dhisik. Lha lek sampeyan awake dhewe urip supaya bisa weruh marang Allah, supaya bisa ngenali bener-bener kenal marang Allah, kudune piye? Ya kudune awake dhewe belajar mateni awake dhewe. Mati sak jeroning urip, nanging ya urip sak jeroning mati. Kudune lagi ngoten to. Lah sing dipateni apane? Hawa nafsune. Lek nafsu kan mboten saged dipateni. Nanging hawa sing nang jeroning nafsu. Niku. Lek kenal, lekmu kenalane lho kapan marang Allahmu lho. Lho sing weruh Allah Allah dhewe kok manusa kok iso kenalan itu tekan ndi? Kadang tuh manusia hanya sekedar sebatas pemahaman, tapi penerapannya ini gak ada. Kebanyakan seperti itu. Sanjange ngerti, nanging ora iso ngerteni. Ngerti-ngerti tok, ora iso ngerteni. Ngerteni iku tumrape pripun to ngerteni iku? Lah nglakoni perintah niku wae lho. Nglakoni perintah iku. Nglakoni perintah iku kudu kanthi nyata, ora mung tembung. Nuwun sewu, sakniki kula ibaratake malih sakpamit panjenengan iki nglakoni kesalahan, nggih, nglakoni kesalahan, banjur panjenengan iki nyuwun ngapura, nggih to? Banjur sliramu nyuwun ngapura. Ya Allah Gusti, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, kula nyuwun pangapura dumateng panjenengan. Iya, Allah mau pangapura kok. Oke, tak ngapura sliramu. Terus sesuk dibaleni meneh. Ya toh, dibaleni meneh, terus njaluk ngapura meneh, adus tobat, salat tobat, istighfar yo akeh, ya toh. Terus sungden nglakoni. Nah, lah, lha terus piye terusan anu kuwi? Susu prayo diwungkusi jenengan. Lah ngono lho. Dadi awake dhewe niki kudu bisa nepakne awake dhewe. Ora kena sak karepe dhewe niki. Wong urip iki ana aturane kok. Lha njaluk ngapura tok penak njaluk ngapura. Seharusnya ada penerapan berupa perubahan. Apa sing dirubah lho kebiasaane sing gak bener dibenerne kan ngoten iku kudu. Lane maca Quran angen-angen sak maknane iku dalam arti luas. Lah Quran niku kan reni kalih to nggih. Nah, nomor setunggal Quran mushaf, mushaf Quran sing isine pinten? 30 juz 114 surat 6600 swidak 6 ayat lho gitu lah sing 6600 swidak 6 ayat 114 surat 30 juz niku isine mung telu isine napa mawon cerita aturan lan perintah isine mek telu kuwi lah cerita ceritane apa wae kan nggih kathah ingkang dibahas teng Quran niku ceritane nabi nabi-nabi niku nabi Ibrahim nggih ta nabi Musa para nabi-nabi perjalananane sapa kan ngoten niku ora beda kaya awake dhewe tiap manusa tasih urip niki niki kan duwene ceritane dhewe-dhewe to lah ngoten niku mulane sing paling kathah dibahas teng kene Quran sing 6600 swidak 6 ayat niku wau. Lha iku isine ya mek gur kuwi, sing paling kathah niku napa? Cerita sing paling kathah niku. Mulane kan manusa kan duweni critane murid dhewe-dhewe to. Mulane teng mushaf Al-Qur'an niku sing paling kathah dibahas niku cerita. Nanging yen awake dhewe niki saged mengambil hikmah dari cerita-cerita di dalam Al-Qur'an untuk bisa mengambil hikmah dari cerita-cerita hidup kita. Lho, iku akhire iso dadekne ilmune awake dhewe. Ngoten niku. Lah, terus wonten malih babagan Qur'an niku sing nomor kalih, Qur'an Qadim. Lha Qur'an Qadim niku iki kang digelar niki kasunyatan niki termasuk kula panjenengan jagat saisine
niki Quran Qadim ngoten. Cara mushaf Quran itu yang tertulis, Quran Qadim niku yang tersirat. Jadi yang tersurat iku Qadim napa? Mushaf, lek tersirat kuwi mang Qadim ngoten niku. Mulane teng mriki bahasane kan teng kene tombok ati niku maca Quran ingkang sepindah, maca Quran angen-angen sak maknane. Dadi ora mung cukup maca mushaf Quran tok, ora mung mengkaji mushaf Quran tok. Nanging bisa awake dhewe iki bisa angen-angen perjalanane uripe awake dhewe-dhewe. Kira-kira lakune wis pas tekan apa urung? Wis sesuai karo aturane agama apa urung? Wis nglakoni ber. Ya Allah, apa urung? Cek akeh kok. Bapak. Sinyal kita ya. Halo. Ya. Dadi sing ngoten niku awake dhewe iki lho Mat, yo apa ta urip iki kok ora diurip to Pak, Bu? Mengwayangi pangeran ta awake dhewe niki. Nanging slirane manungsa kabeh iki mau ngakune dadi wayange pangeran, ngakune nggih to? Ngakune dadi wayange pangeran. Tapi nyatane napa? Akon-akone dadi anu, akon-akone dadi wayang dadi. Akeh to manusa iki ngaku dadi wayang dadi. Gitu, dadi wayang dadi. Lah orang rumang sate. Padahal iki ya nuwun sewu, padahal kuwi mang megur perkarane mung diwalik tok tembunge nggih to. Awake dhewe iki lek dadi wayang to. Kudune lek nggih nyadari lek awake dhewe iki dadi wayang Gusti Allah kabeh. Ning nyatane napa? Manusa iki ngakune dadi wayang dadi. Lah niki lah. Mulane nuwun sewu kula kemutan kalian almarhum Mbah Basaruddin. Rumiyin niku lek dawuh niku ngeten. Babakan lek nyikapi perkara donya apa wae kuwi. Tembung iki lek ora ndang ketemu-ketemu istilah niku napa ora ndang ketemu maksude, ora ndang ketemu jawabane, jajal wolak-wali teng tembunge. Nyatane begitu, contohnya kados dadi wayang, wayang dadi. Ini kan sampun benten to nggih. Niki akhirnya niki sakit memahami, sama mau mengerti babakan keilmuan yang pangeran. Iki kia akhirnya malah meluas. Walah, bayang ini toh. Jadi sini ku kata tumrap-tumrap tembung, niku kuatah. Ya nawai dia bisa ngolak ngalik. Iku akhirnya bisa ngawerui apa sing sejati ini ngilmu kui mau. Mata niku. Lele awake dhewe niki ngakune dadi wayang. Kudune lak ya manut. Lele kon wayang dadi, sombong-sombong. Nggih napa nggih? Sombong dadine kuwi. Ngoten. Dadi maca Quran angen-angen sak maknane ora mung cukup diwaca tok. Ora mung cukup dingerteni, ora mung cukup dingajeni, ora mung cukup dikaji, nanging kudune di lakoni apa sing wis dipangerteni iku sejatine ngoten iku. Terus kaping pindho salat wengi lakonono. Salat wengi lakonono. Babakan salat. Salat niku tegese pripun to? Kumpule kawula marang Gusti. Jadi sejati ini sholat iku kumpule kawula marang Gusti ini. Mulanya lek poro wali biyen nuwun sewu nggih. Poro wali biyen iku istilahnya ngasone poro wali iku pas nalikane sholat. Niki kula mbaleni dawuhe Mbah Mukhairi lek niki. Jadi ngasone poro wali niku pas nalikane napa? Sholat. Mergo apa? Saking nikmate salat niku.
Lah kawulane kumpul marang Gustine kok. Dadi salat iku maknane kumpule kawula marang Gustine. Iku nikmat banget. Nah, sampai-sampai ngasune para wali-wali wae iku pas nalikane salat kok. Nah, teng mriki tembunge tombo ati niku wau kaping pindho salat wengi lakonono. Apa salat iki kudu wengi? Mek wengi tok. Lah berarti cara secara syariate salat wengi lakonono. Iki berarti salat sunah napa wajib niki? Sunah nggih. Lah nuwun sewu, babagan salat sunat utawa ibadah sunah napa mawon niku istilahe padha karo saumpama wong nyambut gawe iku. Nyambut gawe lembur. Kerja lembur niku golek ceperan, golek tambahan. Nah, dadi yen awake dhewe iki saumpama duweni cita-cita, pengen iso ndang ngene, pengen iso ndang ngono, pengen ndang duwe ngene, pengen sing ndang iso nyapa. Lah, iku kudune awake dhewe saumpama nyambut gawe lak nggih kedae luwih giat malih to nggih. Nah, niku cara wong ibadah niku ngibadah sunah. Lelekan ibadah wajib niku pripun? Niku cara panganan ngono kangge pangan bendinane. Mboten niku. Kebutuhan pokok niku salat wajib. Nah, jane lek perkara nuwun sewu, perkara sunah wajib niku kan jane prayo kebutuhane manusane dhewe-dhewe to nggih. Cara wajib sing wajibne sapa? Cara sunah sing nyunahne sapa? Gitu. Lah, mulane cara digambarake, digambarake saumpama salat wajib iku kanggo kebutuhane awake dhewe bendinane, panganan makanan pokok istilahnya. Lelepan saumpama ibadah sunah iku istilahnya kerja lembur. Lelek awake dhewe pengen dang iso duwe apa-apa, iku kudune ya sregep, luwih sregep meneh nek waya nyambut napa enten lemburan ya budhal ora nggih ngoten. Ah, mulane yen awake dhewe iki pengen gayuh gegayuhan sing luwih gedhe kanugrahane iku kudune awake dhewe kudu wani tirakat. Nah, tirakat dalam arti umum niku sak temene prihatin. Nah, iki dalam arti umum niku prihatin tirakat niku. Nah, lewat tirakat saupami dilebari tengene babakan torekoh berarti lelaku dalan to niku berarti kudu wani lelaku mboten niku lho lelaku sing piye ya sing ora kaya biasane ngono mulane yen awake dhewe iki ingin mencapai sesuatu yang luar biasa lakone ya aja biasa-biasa saja harus luar biasa juga. Biasa di luar. Iya toh? Dah ngono. Lek awake dhewe iki lakone padha dene karo liyane saumpamane, nggih toh? Kadang malah ngenyange, tapi arep-arepe pengin duweni oleh kanugrahan sing luwih gedhe. Lah oleh kondi? Bojo ayu. Lah iya. Kadang iki wong kan gak sadar rai barang loh. Sadar posisi, sadar diri. Lah iya. Dia ngono kuwi. Lah kudune iso nepakne awake dhewe. Yen pengin awake dhewe iki pengin diwene kanugrahan sing luwih gedhe kalian pangeran, kudune awake dhewe kudu bisa ngerah atine pangeran, istilahe kan ngoten. Lah nyapa kok bahasane ngerah atine pangeran? Lah Gusti baguse ati kok iso gak panjenengan bagusne atine jenengan? Berusaha tau nggih? Ya, kudu berusaha bagusne ati. Ngoten mergo Gusti iku ya baguse atimu dhewe. Lha lek awake dhewe sik delokne gelo. Ayo. Delokne gelo, dicebeki wong jotos. Aduh iki angel. Kadang diplereke wong nyatru. Waduh iki. Wonge ya enek model ngono kuwi. Teko. Wah iki gek akeh men. Wong e lemu. Nggih. Gek lowo lemu sing ning kene. Nah, mulane
Maulid niki bisa dadi sarana awake dhewe luwih eling, luwih bisa nyedek, luwih sadar, luwih bisa manembah marang pangeran. Ngoten to. Nah, kanten salat iku maknane napa niku wau? Kumpule kawula marang Gustine. Lah, napa kok teng mriku wau ing anu salat wengi kumpule marang Allah kok kudu wengi? Lah iki jane ora perkara kudu kok. Wengi niku bab sing tuwenan to nggih. Gitu nggih. Nah, nuwun sewu. Samono dijabarake malih. Cik kelingan donga kontak jagat. Ibu wengi bapa Rino. Ibu wengi bapa Rino. Lha ibu iku wengi, berarti bengi iku alam sinten? Ibu wengi bapa Rino, berarti dalu niku wengi niku alame sinten? Ibu. Mulane nuwun sewu nggih, secara tumrape anak lek dikeloni mboke iku ndang turu, tapi lek dikeloni pake alah. Pola. Mergo apa? Anakku iki. Lha tak keloni pola, dikeloni mboke langsung turu. Lah kaya diselimuti kok. Lah, lha saumpama bab ibadah nuwun sewu, saumpama panjenengan nglampahi ibadah dalu salat sunah contone niki. Salat wengi. Abot apa mboten? Abot pergane apa? Nuwun sewu, penak-penake wong turu e. Nah, padahal sing iso dadekne iki bapak apa ibu? Ibu to? Sing iso dadekne iki ibu. Mulane tekno apa teng mriki ne wau diarani salat wengi lakonono. Yen sliramu pengin dadi lakonono salat wengi. Ngoten lho. Lah. Babakan wengi alame mbok iki penak-penake wong turu, wong istirahat awake dhewe kok malah melek. Cara tumrape wong umum iki wayahe turu awake dhewe malah melek. Berarti awake dhewe umum apa ora? Ora umum. Ngerti nggih? Lha padha ya ora umum. Nah, saumpama nuwun sewu awake dhewe iki pengen nampa kanugrahan sing luwih gedhe, oleh awake dhewe lakune aneh, ning ora oleh aneh. Oleh aneh iki oleh. Lha ora aneh piye? Wong liyane lek bengi padha ning omah turu istirahat, lha terusan sebuah kuburan iki ora ya wong aneh to. Iki wong iki kan ngene iki kan aneh kabeh dhewe iki. Wah ya turu lah terusan turut kuburan turut anu lho nyapa. Wah turu ora penak. Wah aneh, ngono aneh to. Golek ibu mung lho ben dadi jare. Nggih to? Wong gelar jagat ngono lho. Bengi-bengi terutusane pinggir beratas. Nyapa awakmu iki lho. Lha apa? Ya pengin gelar jagat teh. Nggih to? Pengin gelar jagat. Ya alhamdulillah kok ya diwenehi nggih to. Lah ngono lho. Iku nyatane kuasane Allah iku bener-bener ana. Janjine Allah iku bener-bener wujud, mboten. Ya delalah diparingi gampang. Mergo apa? Awake dhewe ora gampangne. Nggih to? Nek sampeyan gampangne iki berarti dilakoni apa ora? Lek gampangne kan berarti ora dilakoni to? Lha lek awake dhewe gampangne terus ora dilakoni, ya Allah ya ora bakal gampangne apa sing dadi penyak panyuwunanmu no. Nggih to? Lah ngono. Perintah Allah iki aja digampangne. Apa menawa awake dhewe iki duwe pengangen-angen kanugrahan sing luwih gedhe supaya diwene gampang, digampangake urusane awake dhewe kalian Gusti Allah oleh pitulungane Gusti Allah. Kudune awake dhewe gelem tandang. Aja gampang nih perkara ngene-ngene iki. Nyambut gawe tok ora cukup, Bro. Iya toh? Nyambut gawe tok ora cukup. Kudu ana lambarane. Nuwun sewu. Niki sering kula aturaken. Nah, niki kula mung sak dermo ngelingke. Nuwun sewu. Di balik kesuksesan seseorang, itu pasti ada orang kuat di belakangnya. Sapa wong kuat kuwi mau? Siji, wong tuane. Nomor loro apa? Nomor loro sapa? Gu
gurune nomor telu apa? Orang terdekat, contohnya anak lan bu bojone, kadang keluarga nih, kadang kancane. Merangi kata tadi, ada orang dekat di belakangnya, ada orang kuat di belakangnya. Nanging meskipun sliramu iki wis didekengi wong kuat nang burimu, nanging kok sliramu iki ora gelem tirakat. Alah alah. Ora kuat panjenengan. Nuwun sewu, kudu dibarengi niku kudu. Ora beda kaya wong nyambut gawe tok ora ndonga. Kemrungsung kemrungsung dadine. Ora beda sebalike. Mek gur donga tok ora nyambut gawe. Alah alah. Wong nglamun dadine. Nggih to? Iku kudu bareng lakune niku ngoten. Lek tumrape wong anu tasih tholabul ilmi ya beda meneh. Nggih to nggih? Beda. Masane tholabul ilmi iku beda. Fokusnya kudu tetap tholabul ilmi. Lek bab kebutuhane, lha iki sampingan to. Delek saumpamane karo nyambut gawe, oleh karo nyambut gawe, nanging aja lali tholabul ilmine. Ngoten iku. Oleh nyambut gawe oleh. Sopo sing larang? Nggih to? Memang yo butuhe urip. Nanging aja lali tujuane iki awake dhewe iki apa? Awale niki. Ngoten to nggih? Kuduane tirakat kaping pindho salat wengi lakonono. Banjur nomor telu napa? Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Lah. Jenengan ngumpul kang saleh. Ah, enak to? Enak to. Warek to. Warek turun. Jadi kaping telu wong kang saleh kumpulono. Sing diarani saleh niki sing pripun to? Aja dute kuwi. Pripun? Manfaat kanggo wong liya. Banjur napa malih? Wong kang saleh niki? Wong kang saleh niku napa? Wui. Tekok kang saleh. Kang saleh karo pisan. Lah, wong kang saleh iku nuwun sewu nggih. Sing paling penak niku yen awake dhewe iki diparingi urip sadar karo uripe. Sama awake dhewe iki dikersane dadi kawulane Allah, sadar lek awake dhewe iki dadi kawulane. Lek sadar dadi kawulane kudune piye? Ngawula. Sama awake dhewe iki diwenehi ilmu, diwenehi pangerten, banjur bisa nglakoni ilmune apa sing dingerteni kuwi. Ya iku diarani iso soleh. Ngoten. Ora mung kok ngerti-ngerti tok. Lah ngerti tok penak no. Lah iso ngerteni gak? Iso nglakoni gak? Saumpama paham, paham penak golek pemahaman iku. Iso mahamne gak? Lah iki. Lah dadi soleh itu artinya luas. Mboten. Mulane ten napa kok niku wau sing manfaat kanggo wong liya, saumpama awake dhewe paham nanging ya bisa paham ne ya mahami. Ora nggih kok tetep. Mboten. Sampun ngerti ya iso ngertek. Ne lah ngono kuwi. Iku soleh tenanan. Mulane kumpulono. Jadi wong sing iso nerapake ibarat guru. Guru niku napa? Digugu lan ditiru. Sing digugu napa ne? Pangucape, pangandikane. Sing ditiru napa? Lakune. Lah lek wis ana tamne ngene iki bener-bener saleh. Lah lek gur kuwi teromong tok ning ora iso nglakoni ya praya jaran iki dabrus wis-wis. Ngene to nggih? Lek pinter omong ora kowe gedabrus ora enek bukti nyatane. Lah iku. Senengane ngomongi sedekah iki ngene, sedekah iki ngene, ganjarane sakmene, nanging wayah ana tarikan, beh. Metitil.
Iya. Ngenyang lah ya susah no. Omong tok ora susu ning ngono. Mutruk iku. Lah ya, sing ikhlas walah alah. Aplekenya, aplekenya. Sabar. Heeh, dipleke wong nyatru. Waduh. Lah ya. Kadang pawai dhewe iki wis didadekne apa ngono nggih? Pejabat utawa dadi kiai ngono ya. Sing biasane iki diutus kon ngimami ya. Delalah iki ana kiai sing ana kiai kon jaba dugi saumpamane. Nggih to? Delalah iki awake dhewe iki ora dikanggekne, banjur mutung saumpamane. Kira-kira ngono kuwi piye? Lah iya. Anu mugiyo kabeh iki jamaah kabeh iki sak anak turune benero dadi wong soleh tenanan, soleh lan salihah tenanan nggih. Amin ya rabbal alamin. Lah mulane kenapa kok niki tombo ati sing nomor 3 iki wong kang soleh kumpulana? Supaya apa? Awake dhewe iki pangandikane pangucape iki iso digugu, tumindake kena ditiru. Ngoten. Lah iki pas ngomongne. Ditiru apa nih? Wah, ditiru sing gak genah, sing genah-genah ini. Terus kaping papat kudu weteng engkang luwe. Lah, kene wong sing tak kongkon lewaya bengi poso bengi ngono kene. Oke teko to? Wah, biar le jawab. Nyatane apa? Jare bengi lek ora mangan, ora iso turu. Klithak, klithi. Hut ayo teko. Teko. Jare tak kene enak magic comel lek gak diiseni tiwas anu. Kemlontang. Kaping papat kudu weteng engkang luwe. Dadi lek nyendingi sing tenanan istilah iku ngoten. Bukan berarti awake dhewe iki kudu kon apa poso ya ora kuwi ana masane nggih to ana masane nuwun sewu nggih kula rumiyin nika nate pamitan kalian salah setunggale guru kula Mbah Sayubi. Lah kula pun omah-omah wis duwe anak bojo niki sitole niki tasih umur setunggal tahunan lah mboten salah. Banjur kula niki pamit kalian Mbah Sayubi. Mbah nuwun sewu kula nyuwun ngapunten saderenge kula ajenge nyuwun izin nyuwun ridane panjenengan kula ajenge nglampahi tirakat malih. Lho tirakat sing piye sing arep kok lakone? Ajenge ngebleng-ngebleng malih. Terus pirang-pirang dina cacah mok tinggal ngono? Nggih. Walah wis ora usah. Niki kula lho nggih. Mergo napa? Lah dawuh nika ngeten. Lha awakmu ngono-ngono meneh terus nglakoni tirakat sing aneh-aneh meneh ngono kuwi. Lha awakmu terus lali donya meneh terus piye yayasanmu? Jamaahmu kuwi mung piye? Banjur beliaune niku nggih matur. Wis to awakmu iki ngopeni cacah kuwi ngopeni jamaahmu wis padha karo tirakatmu. Lah nyatane napa? Ngopeni cacah luwih wangi timbangane poso dhewe. Tenan iki weh, wong kuwi. Mumet ngopeni. Ruwet terus. Eh tenan, gek karepe kan pengen dingerteni kabeh to nggih? Apa panyuwunane karepe kan pengen disembadani kabeh to nggih? Lah karepe iki ngono. Wah, bae lho wong ngel ngopeni wong-wong timbangane ngopeni awake dhewe poso ngebleng wis to. Meskipun kuwi 3 dina, 5 dina, 7 dina utawa suwene 40 dina ibarate iku. Iku jek penak mergo apa? Awakmu mek gur ngurusi awakmu dhewe. Jajal ngurusi wong akeh. Bae luwe angel. Lah nek padirewangi tirakat poso bae wis kek wong-wong lek moro mesti gawa masalah kok. Lha iya ta? Tenan. Oh, amarga yo manfaati mung lho cita-citane ya ta. Uripe pengen manfaat. Nyatane apa? Dimanfaatne wong ya oke lho ta. Lah ya oke, matra yo kudu ngono. Wong soleh kok. Mulane iki
Pak Soleh daftar teng pondok oke ben katon Soleh ngono ngene. Lho tak iku. Lho memang yo donya iki isine yo mek ngene to. Urip yo mek ngene to, nggih to. Urip yo mek ngene iki. Arep diapakne yo wis mek ngene iki. Sing penting apa? Wayahe awake dhewe iki nyapa. Iki wayah nyapa yo wis lakonana wayahe kuwi. Penak-penakan ae. Ora usah angel-angel oleh memahami iku. Ngoten. Mulane lek sawopo niki nuwun sewu. Nomor papat iki kaping papat kudu weteng ingkang luwe. Lha lek pas luwe kudune piye, Bro? Mangan. Aduh, ya ya bener lah lek wayah luwe iki kudune ya mangan. Ning dilalah iki kok tak iki gedimen. Allah sallallahu ala Nabi Muhammad. Nah, memang yo tirakat iku penting, estu penting. Meskipun ana wong kuat ning burine awake dhewe, ana donga saka wong tuane, ana dungane pangestune saka guru-gurune, ana donga saka dukungan saka bojo lan anak-anake. Dudu anak lan bojo-bojone lho yo, bojo lan anak-anake. Ora lek diwale iku tambah umat. Oke to. Tambah mumet lek bojo lan anak-anake iki wajar. Nanging lek anak lan bojo-bojone wah iki wis. Sing mare mumetne bathok lek ya bojo-bojone wae to. Heeh. Iya to. Wonge ya enek model. Teko. Oke makon buri. Ya. Oleh pokoke iso gitu. Pokoke iso. Ning lek aku gawe. Oh sing tak ora tau di apa-apa. Kulo nderek guru kawon. Iya. Eh sitok ae. Heeh. Terus nomor 5 napa? Kaping 5 zikir wengi ingkang suwe. Nah, zikir wengi ingkang suwe. Nuwun sewu nggih. Zikir niki napa to? Eling. Nah, babakan zikir niku sing dinilai akeh oleh maca apa penerapan dalam bacaanmu. Saumpama maca selawat apa mung cukup selawat to? Saumpama maca istighfar apa mung cukup maca istighfar to? Ayo. Padahal sampurnane pujian pujianmu marang pangeranmu iku kan di dalam penerapan to kudune. Nggih to nggih? Ngoten. Mulane cara bahasane kita ini tidak mengejar kuantitas zikirnya, tapi kita harus tetap bisa menjaga kualitas zikirnya. Contoh ngeten. Niki kersane langkung jembar malih. Contoh kados zikir la ilaha illallah wa tamawun pun. Tenapa to kok awake dhewe niki pas nalikane zikir duka istighfare, duka selawate, duka zikir la ilaha illallah kok digawe alon-alon dirasakne, dinikmati. Bisa awake dhewe iki seolah-olah bisa mlebu ning gone samudraning zikir. Iku sak temene awake dhewe belajar menjaga kualitas zikir dan tidak mengejar kuantitas zikir. Nah, kualitas zikir itu bisa sempurna ketika manusia bisa menerapkan zikirnya itu. Contoh cara zikir la ilaha illallah matam. La ilaha illallah berarti piye maknane? Ora ana pangeran kejaba mung Gusti Allah dhewe. Berarti kan jaga imane to nggih? Iso gak jaga iman iki? Ngoten. Terus sawame selawat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad rene gedhe selawat urip sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad contone ngoten. Lah
Lha pas arane wae selawat urip. Berarti awake dhewe kudu bisa nguripi panguripan iki, ngoten lho. Luwe bisa nguripi nek. Ngoten. Lah, padahal nuwun sewu nggih, selawat urip lagi krungu ning kene paling nggih to. Sadherenge dereng nate mirang. Tuh, niku josok niku critane angsale selawat urip niku. Critane niku pas nalikane riyin kula kukuh. Terus enten sing dawuh diutus selawate selawat niku sallallahu Muhammad hune ditekan, hune dilebokne ning jero ning ati. Jadi saka puser munggah lem yang anu ngoten tenggene manah nang jero ning kalbu. Lah alane iki jane enek alane tapi ora dilesanke. Nanging sir. Lah iku terus diunggahne nang ngangen. Angen ala kan yang atasnya itu nggih. Lah mulane sallallahu Muhammad hune iku ning jero ati alane ning angen angen. Dadi langsung disambung ne sallallahu ala Muhammad kan ngoten to. Nah, sallallahu urip terus diunggahne ning angen-angene. Niki kan ares to niki. Dugar leb ben langsung nyambung. Ning ngene sing akarya jagat sing maha urip niku. Jadi enten maksudte niku ya wonten metode niki ngoten sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad hune dicepri ning jero ati alane ning angen-angen tuprape awake dhewe kaya ngrek ares ngono lho ngono kuwi guys munggah sampai tekan Sidratul Muntaha gitu tenan niku. Pokoknya mantep saestu uripmu ya bisa bakal tambah urip saestu nih. Solawat urip. Nah, mana ya solawat ono solawatmu. Padahal penerapan di dalam solawat itu awalnya diiki istilah itba Rasulullah. Nah, niku itba Rasulullah. Niku nyolawati solawate kan niku. Jadi nerap nih. Apa sing ning jero ning solawat? Mata niku tablik ke piye, fatonae piye, sidike piye, amanae piye, kan ngoten tablik fatona sidik amanah sidik dadi sifat-sifat kanjeng Nabi iku sing dicontho. Lah iku baru ora memuji kanjeng Rasul tok. Nanging iso nepakne atine mata niku. Lah lek atine iki wis tepak, wis bagus, mongko bakal bisa kawujudan tenggene tumindake kan ngoten to. Lha manusia iki duwe pikiran elek, terus batine iki kok elek, istilah iki nyimpen batang ning jero ati. Iki mesti tembus ning gone lakune yo. Mesti tembus iku. Nggih to? Tembus. Pemene kan duwe penyono Allah, isine mek curiga tok. Lho, iku otomatis sangat mempengaruhi ning gone tumindake. Ngoten. Lho, contone panjenengan niki sakpame pegel kalih tiyang. Merga napa? Duwene penyono Allah iki tukang jupukan iki. Iki kelakuane wis ra genah iki. Saumpamane nggih to, pegel karo wong. Kira-kira panjenengan oleh ngurmati si bocah sing mok pegeli wong sing mok pegeli iki mau kira-kira beda karo sing bener-bener kok senengi po gak? Beda to nggih? Beda. Ngoten niku. Lha awake dhewe wae ora bisa bagusne atine, ora bisa madhangne angen-angene. Lha lha tok kok awake dhewe arep-arep bisa lurus tumindake. Iku kaya-kaya kok kangelan. Sampun awake dhewe iso nglakoni, iku mesti gerudel ning gone atimu. Nggih to? Lah, ngono. Lah, kudune piye? Lah, iki pertanyaane malah ngono. Kudune piye? Supaya awake dhewe iki iso bener-bener. Bener-bener saumpama napa? Lakune iki bener-bener me bener. Bener-bener e bener. Kudune
sing ditoto iku ati lan pikirane dhisik. Nyapa to kok manusa iki mau kadang oleh nopo pacobane urip sing dikersane Allah iki kok rumangsa abot mergo apa? Mok dadekne bebanmu. Lah anane bebanmu kuwi krana apa? Urung bisa nampa kasunyatan. Lah sing bisa nampa kasunyatan kuwi ndi? Apa? Kuwi ya ati lan pikiranmu. Ngoten. Lah pikiran ati lan pikirane awake dhewe iki urung bisa nampa kasunyatan ing urip. Oleh nglakoni urip iki lek merasa abot. Abot-abot. Wis to. Karena merasa terbebani kuwi, Mang. Contoh mawon, sampeyan jenengan iki nuwun sewu nggih, gak cocok karo wong. Terus dilalah wong sing gak cocok kalih jenengan iki wau ngongkon sampeyan njaluk tulung. Iya toh? Njaluk tulung ning gone sampeyan. Wis jenengan pung wegel dikongkon pisan. Budal nanging ngersula apa ora? Ngersula napa mboten? Ya. Lha awake dhewe nglakoni apa sing disenengi iku jepenak, jajal nglakoni sing gak disenengi. Ayo. Si iso menakne atimu apa gak? Menungso ora ya ngono kuwi. Nggih to? Lha mulane awake dhewe niki kudune belajar, nggih. Nuwun sewu nggih, belajar. Awake dhewe iki seneng karo wong sing gak disenengi wong, jajal piye? Iso gak kira-kira? Nuwun sewu nggih, saumpami nggih, tanggane utawa kancane utawa sapa ngono kuwi tukang ngapusi saumpamane. Jajal piye supaya jenengan iki ora pegel karo wong kuwi mau? Piye jajal? Ya. Nggih to nggih? Lah padahal iki sampe dibalekne malih nggih, dibalekne malih. Qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Rukun iman lho nggih. Rukun iman lho. Kasunyatan iki kabeh mbok apik mbok elek iku kersane Gusti Allah. Lah. Lha saumpama ana wong sing tumindake ora genah, banjur sliramu iki ora rumangsa pegel. Iku kudune piye? Nah, nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Lek saged supaya bisa bener-bener bisa nampa kasunyatan iki utawa sing di apa sing kita ora penak disawang mripat kuwi mau. Nuwun sewu, carane nyawang iki aja mok sawang manusane. Lah, kudune sing disawang iku pencipta tani ngoten lho. Lah, itu taimu kan ora padha to nggih? Nah, contone kados nuwun sewu iblis Azazil nggih. Azazil pernah nggih ciptane Gusti Allah to. Lah padahal ning Quran wis sumuring disebut nggih to. Apa wae iku sing diciptakne Gusti Allah, iku mesti ana manfaate, ya manfaati kanggo umate. Iku jelas ora enek ciptakane Gusti Allah muspro ora ana gawene iku ora ana critane. Nggih to nggih? Lah. Ora beda kaya Jazil niku Wazazil niku, iblis niku jarene sifate, jane iblis niku si sifate. Lek Azazil niku as asmoni kan ngerti kan? Iku yono gunane iku Azazil iku lho emang diutus ngono kok. Fungsine apa? Gunane apa? Supaya bisa ngerti kadar keimanan manusia. Jadi pas nanti kan diubat abine kahanan terus si Azazil si iblis kuwi mau ngeridu awakmu. Alah diubat abine wis to awakmu nyango anu kono lho nang gunung kawi kono lho. Ayo. Oh, wis nang budal kono, ora pengin sugih rono wis penak-penak.
Nanging lek awake dhewe iki duwene iman sing kenceng tetep marang Allah, iki ora kegi. Tapi jajal lek kon awake dhewe iki imane ora kuat, budal-budal. Ngene nggih? Lah, ngono kuwi. Wis tau golek apa sugihan penak-penak. Iku ora yo ngono, susure budal tenan susu. Nah, ngono. Nomor musik nomor berapa? Nomor 5 zikir wengi ingkang suwi. Lah nyapa to kok zikir wengi lho nek ngene tombo ati ku arane kok zikir wengi. Kemeng wis salat wengi saiki zikir wengi. Kek wengi niku ono apa maknane? Ibu nggih. Biyung. Lah niki. Mergo apa? Nuwun sewu babakan eling. Iku sak temene ora mubengi tok. Bisa awake dhewe iki yen pengin dadi langgeng ngono olehmu eling rino wengi tan kena benggang sarembung tetep langgeng olehmu eling. Carane eling pripun? Nuwun sewu, zikir niki wae eling nggih. Lah, zikire wong syariat, zikire wong tarekat, zikire wong hakikat, zikire wong makrifat iku beda, Pak, Bu, beda. Lek zikire wong syariat iku kudu ana kalimat sing diucapake. Gitu. Harus ada kalimat yang terucap. Wujud muji, contohnya duma. Ngoten niku. Iku ada kalimat yang diucapkan. Iku zikire wong syariat. Lah, lele zikire wong toreko niku benten pian. Zikire wong toreko niku pripun? Zikire wong toreko. Lek toreko lek anek lek ngarani ngaji ati to. Lah. Berarti kene gune batin iki mung piye? Ngoten niku. Lah mulane cara tenggene tiang toreko ngoten niku wonten istilah niku zikir siri, zikir nafas, zikir batin. Iku toreko niku. Kranten toreko niku manggone ning gene ati. Ngoten niku. Cara zikir wong toreko iku manggone ning gone ati. Ngoten. Mbah memang gawe mlebu metune nafas lah. Mbah kuwi mau zikir siri lah. Ngoten niku. Sirul asr lah. Iku toreko, memang toreko seperti itu. Dan banyak metode-metode di dalam toreko itu banyak. Nah, ini tujuannya apa? Ya iki zikire ning jero ati. Supaya iso nata atine.